bareng Bagong ring tak cocok lawange ora metu terus tak bengoki Gong menyang ora ngono kuwi ora ana suarane ming saka jero omah Bagong ngirik to mbuh bocah kae kok angel kandan-kandane mbok coba celuken Gong rene le netepi kewajiban gara-gara ayo Petruk wis rene aku ya wis nang kene rene ya kocap kacanita sego kecap campuri merica Raden Gatotkaca sikra arep medal saking papan pandelian katinon saking Mandrawa tindake Raden Gatotkaca apa iki apa kaya omong apa sasmitane apa kae cendrong cendrong cungkang na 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 minggir ya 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 hop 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 jagat timu Bathara ora kuwi kowe entuk sandangan saka ngendi Gong kok dadi macak cara Ndara Gatotkaca untir iya wis iki untir ya untir engko sike aku tak takon niatmu piye ora paham piye ora masuk pikirane ora masuk piye iki kan lakone Gatotkaca Winisudi nah Winisuda aku mangayu bagya karo kabungane Ndara Gatotkaca sing wis kepareng arep diwisuda minangka raja ana ing Pringgondani terus mula aku nyewa sandangan mayang wong terus kowe kanggo marga Ndara Gatotkaca arep dadi ratu nang Pringgondani aku wis saka gara-gara tekan Bubarka tetep nyandang Gatotkaca yo sakarepmu ning nek kowe engko nganti konangan Ndara Gatotkaca iso dikeplak siramu aku gak wedi waduh kono iso nguntir gula aku iso nguntir amplop kuwi sing elek ning ngono kuwi salin sik cara batur mengko terus nganggo sarung gak waduh kok Jawa Timur ya apa sih nyewa larang-larang kok kon ganti sandangan gelem ngene iki nak gelem gara-gara bubar lho kok jur nekat ora ya apik tenan kaya rupane lho wong kuluke we sesak kok sesake ndasmu jare kan nesu tenan iki ora kuluke pas iki ukuran pira 26 sirah kok gentong mandake padasan iya wis ora apa-apa gelem ora gelem mau ngene iki ya wis sakarepmu ana diseneni bubar ya ora jagat Dewa Bathara ya wis sakarepmu alah apa Gatotkaca kok alah ora kaya jarike barang kok ya pas ngono lho ngukur gelar budaya Pringgondani ora ono gelar budaya oh iya iki awak dhewe sowan ning Pringgondani ora tajen kene tajen apa Pringgondani ya wis ora apa-apa aja nolo garing dalem Ndara Prituk dalem Ndara ngerti iki sapa Ndara Gatotkaca dengkele amah
Oh, garing kula untir aja ming sithik duntir. Ngoten entek ora. Ya wis ora. Ning linggo ngisor. Ra iso Gatotkaca linggo ngisor. Wong iki nganggo kreatif, sesuk kowe golek sandangan Kresna. Petra golek sandangan Werkudara. Apik lho gara-gara digawe kaya ngene iki. Ora mung sandangane nggo sarung terus ora ganti-ganti, mambu. Iya. Iya. Sing kreatif. Ya. Tak kone gambar karang ya gambar ya. Sibuk dadi ora iso gambar. Aku tok sesuk tok kon nganggo sandangan apa? Kresna Sinayang Manggelung. Iya. Mangkuliring Kasarjana. Apik ngono dadi Kresna. Ah iya. Kresna kok ilunge kaya bal pingpong. Bal pingpong nyemet ndasmu ki apa piye? Ora usah nesu rek. Bagong nek ngono kuwi ora iso dibida. Mulane kok mau diampiri garing kok ora ana. Ning sablon aku. Salon. Ning salon aku. Ning salon. Ganti Ndara Gatotkaca saking bombong-bombong ngantiku merga tenan aku ki seneng Ndara Gatotkaca dadi ratu ning pringgondane saking bungae ngantiku hei arep apa kowe sirah kok dicekel ora arep tak untir dengkulmu melocot ora wong sirah kok arep diuntir mencangkeme ning dhuwur ya ora ono ayo ya apik jenenge ngono kuwi apik ha iya apa itu wangun medendeng otot kawat balung lemper iya otot kawat kok balung lemper ampo aman empuk nggon apa ya iso buru-buru ayo seneng wah ayo kreatif ya sak desuk kaya ngene ya terus ya rasa kuwatir aku manyan Aryoso Bagong dengan sandangan seluruh wayang iki. Wo. Ora glelengan tak deke sak kotak. Isine Bagong tok ning maca Werkudara Gatotkaca Antarja Janaka. Musing kowe ngrasake. Iya. Tenan iki serius. Iya. Tak jenenge kotak Kiai Bagong. Buka isine aku tok lho. Wis dadi pira iki? Lagi siji. Oh. Ameng lagi siji kok pamer. Ora iso keng ngono. Aku nek iso nggambar wis dadi wingi-wingi. Ya ora apa-apa. Aku iki akon kanca-kanca iki tok kon gambar, sak gambar tok rega pira? Lah aku. Lho. Gambar ki rega sampe ndreka 20.000. Anggepe? Kon pira? Atene kono sugih aku melarat. Cah kok letung men ora. Petro ngopo? Ini kontot yang kantongkan. Ora usah suluk barang. Percuma udah dan ngene rada disambut dengan penuh kemeriahan. Wis tak sambut dengan penuh ning ki rak wancine gara-gara. Ya nganggo Gatotkaca ya ora apa-apa ning nganggo nembang barang. Mosok Gatotkaca sapa gubuk asmara? Ya ora apa-apa kok ya. Wong kowe iki Bagong kok Gatotkaca ora. Aji brojo musi. Wah jan bocah iki lho. Sira kok dikeplak. Anjajal aji brojo muni dungkul malah. Reng sabar reng ora. Ameng jajal aji brojo ngeplak kakangne lho. Rumangsane noron toko. Noron. Ora apa. Nembang sireng ayah. Wah, bojo nyedak kene to, Gong. Piyayi karo kene. Kewan iki ta. Nek nyandang karo Gatotkaca kok piyayi karo kene ora. Jarake kudu ana perbandingane antarane Traing Witoradya karo Traing Witogoni. Ya iya. Yo nembang yo. Nono gareng nembang tak pinarsakake. Waduh. Pinarsakake. Tak nyuwun pambiyantune Ibu Wananggana ya, Tru. Lah ya nyuwun pambiyantune sapa ora Ibu Wananggana? Aku tak nembang iki ana pamundutan saka Cikampek. Wow, jalan tol. Menengo sik to.
Ndara Garukaca. Nala gareng kuwi. Kula aturi kendel sawetawis. Iya, aja kuwatir aku tak meneng ngono. Nembang sing apik. Aku njaluk nganggo cendol cawet. Cendol cawet ngono. Wah ketemu Ndarawerku tak kandhake didiak sirahmu. Ora wedi ya. Lho. Karo Ndarawerku ora wedi. Aji Narantaka. Ayo. Ngeplak meneh tak ajar kowe ora. Nyuwun Ibu Ayu Purwalestari. Oh iya. Ibu Ayu arep tak untir. Sapa-sapa arep diuntir. Ibu Ayu ki sinden kok ora salah luput arep diuntir. Nyuwun apa, Reng? Nyuwun Kutut Manggung. Oh iya, ki pamundutan saka banu bapake Mas Sopyan. Oh iya, sore mau ngendika. Kok kaya bis ngerem. Majes ngono. Gatut kancane nek suwe ra omong angine metu dhewe. Ya. Slendro apa belok, Reng? Oh, slendro wae sing kepenak. Ya. Dicaosi. Dawuh, Pak. Hah? Wonten dawuh. Wih, sing semaur gareng wae. Nyuwun Kutut Manggung, Mbak Ayu. Nggih. Sing nyuwun sinten? Pak. Sapa bapake Pak Sopyan ki sapa? Pak sapa jenenge? Pak Darsono. Wah, ngawur kuwi. Sinten? Ya mbah aku ya meng ngawur kok. Mau ngendikane Pak Sudar. Pak Sudar iki bapakne geter. Mbok ora bingung tak tutuk. Sing jelas mawon. Sing jelas pembenjane Bapak. Wis gak muni yo bingung sirahku. Mboten ten keterangane napa pripun? Hah? Mboten ten keterangane. Ana keterangane ra terus. Wong li ngendika ki lesan mau pas maem mau ning nggon transit kok. Dadi ora ana keterangane apa-apa, ora ana. Oh nggih. Resep nggo napuk raimu iki wae. Mau tembang kok ora nggo resep ora. Jagat dhewe baru. Jagat sakaremu dhewe sakaremu. Lho. Ngapa to dados-dados? Pelak napa slendro? Belok apa slendro iki? Slendro, penak slendro. Wah, lho kok tanem lho, Kong. Kok bareng lho. Bareng dalan. Kaya kuwi sing tak karepake ngono. Wah, ya mosing ser. Weh, Ndara Garukaca iso nembang Kutut Manggung. Wengi lu jero. Tonyo kowe. Lu nem jero. Pun nggih. Ya. Ana endi? Lho, jare nembang. Arep nembang kok ya. Wong ming mencolot nang dhuwur temboke kok gayane mabur. Waduh. Waduh lendange dikitir-kitirke. Wengi. Anjelok. Ndara Garukaca mencolot wau saking indak pundi. Sok ngantariksa. Weh, pinanggih kalian Superman. Wow.
kok ketingale dangu rembugan kalih Superman gumun superhero kok cawete ning jaba ayo sandhangane ngono kae kok ora ngapa lho kayane kaya iso mabur-mabur mencolat-mencolot ora saka ngendine grimes lali aku pemenanku durung tak entasi Gatot kaca kok ngentasi pemean. Lah ku meme ning Mega Malang. Oh, ya sok ning Mega Mujur bareng ah ya. Werna-werna ya. Wis ah. Kok wis sandangan arep go karnaval. Oh, iya. Lah ku nyeleme setengah jam ya. Sopo gong sing nganggo gong? Sir, le Basir sak bagus. Ku anake. Ora mbeda bapak lah. Kaget aku. Anakku nakal tenan iki. Nganggo sandang aku. Iya, cilik. Iki mau jenenge apa? Hah? Jenenge apa? Kutut Manggung. Aku padake wong goblok iki. Aku sing nembang Kutut Manggung saiki ganti Petro. Arembang apa? Urut wae siji-siji. Engko terus bar Petruk Bagong. Bar Bagong aku meneh. Terus Petruk meneh, terus Bagong meneh, aku meneh. Lar Lampung goro-goro jam piro? Mbok nganggo aturan. Ah iya ya, Truk. Ah iya. Kandhan-kandhanane dorang gugu anggap kowe apa? Wah. Waduh. Waduh. Unter siramu. Konangan. Arep tak glecek ndase semua. Sama-sama. Pengen mesti pengen lah kowe lenye wong ning sablon ngendi lu nganggo sandangane konan ndara pergatul kok untir sirahmu Gatot Kaca ora mambuntut sedot kabeh legene Bagong ayo Pak, aku mau sandang ngene, Pak. Aja. Nek darahmu do prisa kuwi diajar, Men. Aku arep mangayu Bagya, ndara Gatot Kaca dadi ratu ning pringgondane. Sikron tete, kayo ngakoe. Tetep ra iso mabur. Ayo Bagong, nggih, Pak. Janing yaneng apa ngati langit Mambang pantepasolan upamaneka bintang kaya kusuma yana sumawur
dan moncar non ler kekonang curang sorote kang padang Arimbi enten timbangan ngadhawuh Kanjeng Hyang Werkudara Majapati kakek kuwi nganti tekan seprene lha kok dadi utusanmu si Brajamusti ora sowan marang negara ing Pringgondani kuwatir rasane yangmu ing Wirata yen to nganti ana Gama Durgama ing tumanduk marang Kadipaten ning Glagah tinulya ing Permalang ingkang lereke samengko bakal ambebidung kelawan jemenengane putuku si Gatotkaca mula kang sangka kuwi luwih becik aku bakal nanting kawan putu-putuku ya kuwi Nalindra Ngamarta Nalindra Ndrawati prayogane kepiye kahanan kaya mengkene mau durung ana siji wae ya kuwi kulawarga Braja ingkang suwana ning Pringgondani Putu Prabu Ngamarta wonten dawuh Kanjeng Hyang Putu Prabu Ndrawati wonten dawuh Hyang piye monggo penemuning Putu Prabu Ngamarta lan Ndrawati menawi saking pamrayoginipun ingkang wayahe Ngamarta sedaya kula borongaken paduka Kanjeng Hyang semanten ugi paduka Kanjeng Hyang ingkang menang murba masesa dhateng kawontenanipun Praja ing Pringgondani wila dalah lha malah kabeh pasrah kalawan Hyang ing Wirata Werkudara penemuning putuku Jodipati kepiye perkara iki ora ana sambung rapete karo Werkudara kuwatir rasane atiku yen to nganti mengko yen ana apa-apa aku didakwa darbe milik marang negara ing Pringgondani mula tarena karo Arimbi wi Kanjeng Hyang gandeng sampun kathah para raja Nrepati ing sampeyan angrawuhi wonten ing pawiwahan sampun ngantos dados raosanipun para raja Nrepati ing sami rawuh dinten sakmangke kula aturi anjumenengaken anak kula pun Gatotkaca yen to nganti ana moga-moganing kadangmu mangke sedaya dados tanggel jawabipun ingkang wayah pun Arimbi Kanjeng Hyang menyat langening kalanggihan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorote tahan badan kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga putuku ngger Gatotkaca wonten panjenengan ngadhawuh Bagong kowe iki engko menyuwen-nyuweni wektu Kakang Badranaya prek niku Gus Mangseneni niku anak kula kok kula mawani Bagong wonten dawuh Kanjeng Rama sirahmu nyandhang cara Gatotkaca napa kula kleru napa kula lepat saking seneng-senenge kula Ndara Gatotkaca ajeng semana teteng Pringgondani nganti kula rewangi nyewa sandangan saking salon mados kula iso nyandhang Ndara Gatotkaca niku saking bahagiane kula Werkudara aja mbok seneni kuwi mbok menawa carane Bagong nggone ngatonake seneng lan kabagyaning atine merga Gatotkaca bakal diwisuda dadi Nalindra ing Pringgondani mekaten Kanjeng Hyang Gus ora urusan aku ora guneman karo kowe Kakang semangka penyakit ora wah Gatot wonten timbalan mara maju timbali karo yangmu ora perkara tak timbali nanging Arimbi wonten maring adawuh putuku dandanana busananing sawarga Prabu Trembuku saken dawuh paduka Kanjeng Hyang lang-lang dia mangu
kata tiyang Gatotkaca Dinron Mabakareka Suta teka pira Kresna parta manehir saktinira ing ujaran wang-wang Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Hyang aja kendhat nyuwun pangestu lawan wong atuamu lan pepundhenmu Ngamarta apa dene Ndarawati dina samengko sira kula bakal kajumenengake Nalindra ingsun ingkang misuda mriwado kawan sira kula putuku Gatotkaca ndak biyawarake mring sagung para Nalindra Nerpati padha anjenengi nyuwun pangapunten para raja Nerpati sami anjeneng lenggah madaning datur negari Pringgondani dinten samangke kula Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsapati anjumenengaken putu kula Gatotkaca gumanti keprabonipun sawarga Prabu Arimba lenggah damparing Pringgondani kanthi jejuluk Prabu Anom Gatotkaca merusak sak jabaning projeng Pringgondani kae sayekti dududan sinemeni nanging kae swaraning para raja Nerpati mboten nekseni marang putuku nggone wis lenggah dampar kepraboning Pringgondani matur nuwun Kang Tanpa Pindhan Kanjeng Hyang kula Gatotkaca sawise dadi Nalindra aja lirwa kelawan kewajibaning kasatriyan nadyan dikaya ngapa sira tetep satriyaning projeng Ngamarta lho ngestaken dawuh Kanjeng semono uga Gatotkaca nindak kala peperintahan kanthi nggunakna tembung dana siasat tegese aja mbau marang kapine nadyan kuwi kula warga yen luput tumraping negara patrapana paukuman ingkang sakmurwat nanging nadyan kawula wong liyang kebrayan nanging labuh negara paringana kanugrahan ingkang sakmurwat lan labuhane ngestaken dawuh wah Gatot aja gembelo sirahmu glelek pacakmu bundelono omongane wong atuamu aku kanugrahane wis mbok rengkuh pacobane kowe aja nganti selak kalawan pacoban pya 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 Braja Musti inggih nggih ana apa Braja Musti ya kene boga ndadosna ing kawuningan sekawit kula dipun utus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi supados sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu Angandri Kakang Brajadenta namung mudyan ndadosna ing kawuningan nggih Sebuling mangke Kakang Brajadenta mboten kersa anekseni jumenenganipun Prabu Anom Pringgondani nanging malah sak mangke badhe mirang kampuh jingga madeg dados kraman wonten ing negaring Pringgondani kae nek ra tak gecek diase ning arep ngisruh wae madeg raman wonten negaring Pringgondani Raja Musti wonten dawuh Kakang Mbok muntap anakmu Gatotkaca mirengake apa ing dadi aturmu kasinggihan tututana anakmu Gatotkaca ayamana Braja Musti
Panjang kancing langit kelap-kelapaton lerkin sanging risang mawe gandrung woi minggat kono jagat dewa Bathara dengkulmu mlocot Peter seminggil untir amblokmu oh ya wis Gatotkaca wonten dawuh Bali Kayangan Suralaya wonten dawuh Kanjeng Wo Paman Brajadenta ora sasar susur ucapmu kowe wedi kowe miris nganti duna dungkap ucapmu lawan pamanmu paman kula ngertos bilih paman badhe lenggah dampar ke Prabuning Pringgondani niat kula mboten badhe jumeneng nata menawi mboten wonten dawuhipun Kanjeng Ibu mila menawi paman badhe lenggah wonten ing Praja Pringgondani kula caosaken tangan kula kekalih nanging monggo turasipun Kanjeng Hyang Trembuku kula suwun supados rukun sampun ngantos congkrah kados mekaten menika monggo kula aturaken tangan kula kekalih paman Brajadenta wah adalah lah kok dadi ngono kowe ha kowe dadi ratu lagi ana kraman pamanmu wae wis miris jirih getih wedi mati monggo ratu kuwi ngayomi kawula sak negara kowe kudu iso gawe ayem kowe kudu iso gawe tentrem lan kowe iso gawe mulya uriping para kawula lah nek negaramu ketekan mungsuh monggo kowe ora wani ngadepi mungsuh mringkus kaya wong wadon pepinjungan negaraku Pringgondani lek arep tentrem sesuk kapan ayo aja kaya ngono Gatotkaca yen pancen paman Brajadenta wis ora iso dikandhani kanthi becik sarta diaturi rembug sing prayoga aja mbok anggap Gatotkaca wong jirih getih wedi mati tak anggap paman Brajadenta dadi kraman negara ing Pringgondani Gatotkaca nggih minangka dadi nalendring Pringgondani ingkang saguh nyingkirake kraman bagus kowe apa aku sing tekaning pati ngatos-atos Buden iya Petro kaya apa aku sing tekaning pati sapa sing iso unggul ngukuk negara Pringgondani wah gaglak limpamu keparat tang
Musti. Wonten dawuh nggih. Jebul kekuataning Paman Brajadanta ngedapi-dapi. Panjenengan boten badhe saged ngasoraken kridanipun ingkang Paman. Inggih menika pun Brajadanta. Menawi boten kula biyantu lire piye Paman. Krana menawi paduka ngetok kasukarosan mboten badhe saged unggul kaliyan Paman. Wah jan Bagong kesliwar-sliwer. Gong kuwi ngopo to? Pedro, wak antil raimu modar. Wis le dadi doro karo kanca kuwi wis. Sarene ora kotak sirahmu. Piye Paman? Mangke riyen ngentosi Pedro ni. Ngentosine Pedro. Ana lho, dinteni le ado rembugan iki cangkeme ming siji ngomongke akeh ya ora iso. Iya Pedro. Iya Pedro ora. Protroe kathokmu ora. Iki ra tak kareti lho terus ben ngawur kumpul-kumpul ngono dinggo. Kebareng kula badhe mancing asta panjenengan ingkang sisih tengen. Menawi saged latri ngeprukaken dhateng ingkang Paman Brajadanta nggih. Mestakaning Sang Brajadanta nalika semanten ewut pitungkasing ingkang Paman Brajamusti mestaka kakebruk mawi asta ingkang sih tengen sirna Sang Brajadanta sampya kan ingkang rayi Sang Brajamusti. Musti Paman Brajadanta mboten kanyono-nyono bilih Paman seda sampya. Paman Brajamusti panjenengan ngiklasaken sugeng panjenengan kinarya nambak dhateng parang muka ing tumandu wonten ing nagaring Pringgondani Paman. Kula mboten saged mukti menawi ancik-ancik dhateng kasangsaranipun pepundhen Paman Brajamusti. Aja kaget ngen. Aku pamanmu Brajadanta. Niat atiku ora duwe niat bakal kepengin ngraman ning Pringgondani, mung kepengin nyoba kekuataning Nalindra ing Pringgondani. Jebul saknyatane negaraku bakal tentrem ayem yen to sira kulup ingkang lenggah dampar. Aku percaya marang kekuatanmu Gatotkaca. Lan ngerti yo nggih, wis titiwanci wayane mangsa kala. Pamanmu Brajadanta lan aku pamanmu Brajamusti bali marang asal mula-mulanira ingkang sekawit kedadian saka ajining Prabu Trembaka. Kang aran Aji Brajadanta lan Brajamusti kudu bali marang turasing Prabu Pandhu. Monggo sira putu Prabu Pandhu Dewayana pun paman bakal manjing dadi kasantosaning batinmu nggih. Paman Brajalamatan inggih kula mboten badhe bela dhateng sedanipun kadang kula Kakang Brajadanta lan Brajamusti. Malah kula badhe ngraja ngisarta kula badhe tansah
Nderek dhateng kersanipun anggir Gatotkaca Paman gandeng pepatih pringgondani wis ora ana. Ingkang sekawit ingkang kadhapuk dadi patih ya kuwi Paman Brajadanta Ewadene wis seda. Paman Bradamatan ingkang tak dapuk minangka warangka ing pringgondani kanthi kekasih Rekyana Patih Prabakesa. Wa inggih matur sembah nuwun. Bapakku Werkudara ana sambung rapet apa karo Brajadanta? Ora ana apa-apa. Ora ana sambung rapet apa-apa. Aku mung niat mlaku-mlaku wae kok. Werkudara mlaku-mlaku jalan pagi. Jantung sehat. Wah, aja nang kene blak Kesonjombaya bali nang Sukalima. Arsa madangi jagat tumungup-ungup paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung sedaya pun paripurna. Den mugi-mugi wilujeng slaminipun boten manggalang setunggal menapa semanten ugi tajen mriki lan kulawarganipun Bapak Sopyan Setyawardana tansah pinaringana ayem tentrem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Nenten lepate kula lan sak kanca nyuwun pangapunten. Monggo awi sowang-sowangan mugi-mugi tansah manggiya kawidadan.